Pangeran Yusuf ya wis ngerti sliramu wis pono. Lamun sayekti Salahuddin titis saka garwa Prameswari sing kudu dadi ratu nanging karana kurang ing pamawas lekda ing gati kuranging sinawing babakan para raton Udanegara sastra unggah-ungguh tumuli banjur ingsun tetepake anakku Pangeran Saladin sekolah ana ing Sakutari pilihan saka ing Johor Malaya wiwit saka wiyot Nederland nganti Sakutari Baghdad utawa Turki. Panyarujuk andika Yusuf yen Saladin kudu sekolah ning Sakutari ana ngarsane Al-Guru Al-Mansur. Lah perkara iki Yusuf, paman aja. Apa bakal mimbuhi kekuatan tumrap kadangmu Saladin, Mas? Kula kinten ing benjang menawi Pangeran Saladin sampun buntas anggenipun ngangsu kawruh wonten ing Sekutari. Menawi ngersa dalem paman raja badhe minisuda dhateng Pangeran Saladin. Iya. Kula kinten sampun pana salwiring reh boten damel kuciwanipun paman raja. Mong wae nggih. Kados mangkat lan lungguhe kadangmu, aku percaya lamun sliramu bakal momong-ngemong marang adimu. Pekaten iki. Muga wae ana ing wewengkon kene Turki ora ana dardah mungsuh sajroning sringut. Mugi mawon sungsum sajroning. Mugi kemawon kados ngaten menapa ingkang dipun kersakaken paman raja. Iya. Kula kinten sedaya para punggawa negaring kerajaan Turki saya kokapti nderek memayu rahayuning kerajaan. Minister Sol Mahmud tak jaluk ya padha sing dikarepake marang pulunanku Pangeran Yusuf ning kae ana apa rampak-rampak sowan. Jenderal Muhammad Sang Baginda Raja. Sliramu pangarsa kekuataning Turki lan ngesambat Nani ning kena ngapa munggah ana ing tratah rambat kasultanan nganti pawongan sing sajak dudu wedrah ana ing ana apa Mas? Sang Baginda Raja pepunden kula. Iya. Kepareng abdi dalem adoh. Nalikane Sang Baginda Raja Iya. dawuh dhateng kula keng parikedah dherekaken dhateng kusumaning Ayu Siti Rohana. Lelomban wonten ing lautan hitam. Iya. Sedaya sampun kula tindakaken. Wis rampung. Nanging boten mangertosi sangkan paraning dumati wonten ombak ingkang ageng satemah gapyok dhateng baita ingkang dipun titi dening kusumaning Ayu Siti Rohana. Nyempyok Siti Rohana. Terus Terus
ing mriku Sang Baginda Raja Iya. wonten peranganing bajak laut ingkang badhe jarah rayah gemah-gemanipun kusmaning Ayu Siti Rohana. Boten wonten sanes awongan niku sakdi naminipun nggih menika Iku wilangane bajak laut. Tonjake ning Datulaya supaya diadili. terus Sang Baginda Raja. Yen pancen sapi bajak laut sing gawe kerus tegese rusuhing ing lautan hitam. Nah niki Sadi sira son pidana pati. Nuwun sewu Paman Raja. Kepareng nyelo sawetawis Perkara apa? panjenengan salah setunggalipun pangarsa negari kerajaan to. Iya. Saru dinulu menawi ndawaken pidana dhateng kawula. Awit negari Turki wonten pradata ingkang menang ngadili perkawis menika. Hukuming kula warga Sadi wis ngrusuhi sedulurmu ya bibimu Siti Rohana. Apa aku salah, Salma? Pun cetha menika Sang Paduka Raja. Kedahipun Sadi lebetake wonten hukuman mawon. Pidana gantung lan pati. Nanging mangke Piye? ampun gampil nampi palapuraning asanes menawi dereng cetha jeluntrungipun pradata saged ngadili perkara saged midana nara prasangka menawi sampun jangkep lan cetha. Kepareng kula ngampil panguwasipun Sliramu ngerti hukum? Nggih. Tak pasrahke kowe yen pancen kowe ngerti. Matur nuwun. Jenderal Muhammad, nah niki kula pangeran. sira nganti nom-noman keng jeneng Sadi Nggih, dinakwa dadi bajak laut leres menika. nyidra agemane Bibi Siti Rohana. Nah niki Pradata iso ngadili perkara. Waton syarat saranane jangkep. leres. Siji ana pandakwa, Nggih. loro ana kadakwa, Nah niki telu bukti keng angka 4 seksi. cocok. Pandakwa cetha yen kowe sing dakwa. Kula ingkang dakwa. Kadakwa Sadi sing didakwa. Nah niki Buktine Bibi Siti Kusmaning Ayu Rohana. Siti Rohana. Banjur seksine sapa? Seksinipun. Seksinipun kula piyambak. Nggih, kula piyambak. Seksine kowe dhewe. Nggih. Paman Saul Mahmud, Kula Kanjeng Bensu. kula tak takon. Pradata, nek wonten pandakwa kok ngrangkep dadi seksi, niki sah napa mboten? Sah. Sah. Seksi. Niku kudune ngerti kedadean. Sepisan. Banjur nek Sadi didakwa njarah rayah bondo donyane Bibi Siti Rohana. Ageman apa sing wis dicolong Sadi? Dereng ngantos kiyambakipun mundhut agemanipun Kusmaning Ayu. Nah, mula kanthi kuwi Sadi durung bisa dimesthekke dadi nara prasangka. Lan durung bisa dimesthekke yen Sadi bajak laut. Nggih. Mula kanthi kuwi kanggo ngadili perkara iki merga sing kanggo bukti kuwi Bibi Siti Rohana wujute jalma bisa tata jalma kudune dirawuhake. Pramila Paman Sultan. Iya. Kula nyuwun
Bibi Siti Rokana dipun rawuhaken wonten ing pendhapi kersanipun gamblang perkawis menika. Iya. Baski timbang ana Siti Rohana. Yusuf, paman raja paring dawuh. Bibimu wis rawuh. Tutuk nonggonmu ngadili. Kepareng kula badhe miterang kalian Bibi Siti Rokana. Iya. Bibi Siti Rokana, Pangeran Yusuf. nyuwun sewu menawi kula lancah. Nalika Bibi Siti Rokana lelomban wonten ing Samudra Hitam. Menapa Bibi Siti Rokana agemanipun dipun jarah rayah dening bajak laut. Panglima Yusuf. Nggih. Nalika aku lelomban ning Samudra Hitam. Nggih. Babar pisan agema-gemaku ora ana sing ilang utawa kacicit. Kabeh isih utuh. Sangsangan, Isih, giwang, uga isih. makutha. Isih kok Pak Pangeran Yusuf. Nanging menapa saestu wonten bajak laut ingkang nyaketi dhateng Bibi Siti Rokana? Ora ana. Boten wonten. Ora ana. Kapara Pangeran Yusuf. Nggih. Nalika aku lelomban ning Samudra Hitam. Aku tasih ngetek obrak. Ana salah sawijining pawongan Nggih. kang paring tetulung kalawan aku. Menapa menika pawonganipun? Bener Panglima Yusuf. Dados sadi menika mboten bajak laut nanging pawongan ingkang nyelametake yuswane Bibi. Bener. Nggih, matur nuwun. Diterangno kapan? Nari nggih kula. Aku tak takon. Napa? Nalika Bibi Siti Rokana ngersakake lomban ana Samudra Hitam. Sapa menungsa kang kapiji dening paman raja minangka pandherek njaga keselamatane Bibi Siti Kula Rokana. piyambak. Yen sliramu dipercaya njaga keselamatane Bibi Siti Rokana. Nggih. Nanging nalika ana mbak kang nyempyuk baita, Bibi Siti Rokana meh kerem. Lho kok kowe ora tetulung, malah kapara wong liya sing nulungi. Jane kowe iki tanggung jawab apa tledor? Kula niku mboten saged nglangi kula. Oke. Lah ngono kok kula piyambak. sumaguh saguh nderekake Bibi Iki Siti Rokana. jenderal ketoprak dadine ra iso. Paman Raja, Yusuf, sak mangke sampun cetha bilih sadi menika dadi bajak laut Ora kapara ingkang nyelametaken Bibi Siti Rokana. Boten patut menawi sadi nampi pidana. ngono. Nggih, sak mangke pamwas kula wangsulaken dhateng Matur nuwun. Adikku Siti Rohana. Iki dawuh katimbang. Bener kedadian kuwi mau. Jumbuh karo lakonmu. Yen dheweke ora bajak laut. Isi. Sing nulungi Saidi. Sati Kang Mas. sapa? Sati. Sadi. Lah terus para nirmamu tumrap Sadi kepiye? Karepan kula. Ini Sati menika jiwa penolong kagem kula Kang Iya. Mas. Monggo Sati menika dipun ganjar ingkang warupa. Ngono. Si Sing ganjar aku apa kowe? ngaten Ki. Iya. Rendene kula menika kapotangan budi kalian Sati. Heeh. Mila pangwas dalem ingkang kula suwun Iya. ingkang badhe ganjar kalian Sati Kang Mas Raja. Heeh, iya. Ngaten Ki. Kang Mas Raja. Iya. Rendene Sadi menika sampun tetulung dumateng kula. Iya. Wedal sak menika Sadi badhe kula angkat minangka penderek pribadi kula Kang. Sadi. Sira ora sida dadi paukumah.
merga saka parinirmaning bendaramu Siti Rohana sira kawini suda penderek dalem tembung Jawane kowe ajudan kleru poso Dun kleru Sami mawon. iya kowe gelem dadi pendereke Siti Rohana iya Kowe iki Pawang suwan. Muhammad Nggih. aja ngamuk Boten. piye di dadi pendereke Siti Rohana gelem Yayi Kang Mas Raja. Sadi gelem dadi penderek pribadi Rendene Sadi menika sampun kersa dados penderek kula. Ing mriki Sadi badhe kula tambahi jeneng Kang Mas. heeh Kanthi jeneng Sadi Bey. Sadi tugas-tugase mengko dikabari ning jero apa ning kene Teng dalem kemawon. di kowe ndek kewajiban ngemong bendaramu ya aja nggangge engko ana tugas pribadi kowe nggih ta Kula niki nggih wedi nggo napa Lah niki enten Ora Apa? Sadi. boten. Sadi, Nggih. ora usah wedi. Jenengmu ditambahi dadi Sadi Bey. Bey Ora sadengah menungso duwe gelar Bey. Gelar Bey ateges kowe wong lumrah nanging wis keparak marang keluarga ing kerajaan Turki. Nek ngaten nggih matur suwun. Kewajibanmu kowe dadi pengawal pribadine Bibi Siti Rohana. Yen sago ana apa-apane kowe sing tanggung jawab. kowe sago Yayi derekno Sadi Ngaten. diganti baju dan celana Nggih. Ngaten nggih Kang Mas. Kagem pratandha dene Sadi menika sampun dados ajudan pribadi kula. heeh Sadi badhe kula paringi sesupe kerajaan Kang Mas. sesupe kerajaan Turki Injih. ya atur Rene Sadi. Nutup baju, aja wedi. Ilok. Kula niki wedi Selamat Sadi. Dene dalem. Kang Mas Raja. wes Sampun. kok ora tok duduhke Sol Mahmud karo Muhammad kula wegah. Wegah inget-inget bocah saking desire. Wegah. Jenderal Muhammad. Coba disarak ya pantes to. Kang Mas Raja. Rintine sedaya menika sampun wonten karampungan. Menawi dipun keparengake kula lan Sadi badhe manjing wonten arep ing Taman Dertanto nderekke ya Sadi. Monggo kula direkaken. Iya, Pak. Rintine terus dadak. Saiki tak kasih kita lawan. Matur. Saiki aku pengen sore taman sari kok bokong sari. Napa mboten kuwalat? Walat gitu sih. Amit nggih. diangkat ben selamat sikile ben ora Minister Sol Mahmud wah ana apa Kula ditabrak sang paduka. Sadi boten inget-inget. so Paman Raja mari dawuh
sakwise ana pangarsa sabdi bayi kang supaya handhape dheweke. Mugi-mugi kados ngaten saged njagi kawilijenganipun Bibi Sitirokan. Wis rampung sing kudu dikandakno Yusuf. Pramila monggo kula dherekaken. Yen ngono ayo. Minister Jenderal tutupno nggonmu ngendikan. Ayo. Sampean jaluk mati saiki napa sesuk? Ngomong jae. Jenderal Muhammad. Napa? Kowe kok nesu karo aku perkarane. Kene apa ora? Kula niku perang jebat lho kalih Pangeran Yusuf boten sampean belani. Malah kangge sampean niku. Aku iki mau ya wis sabelo karo kowe. Ngeten iki cilaka. Kula cabang boten gadahi kusumaning ayu Siti Rohana. Sakmenika sabdi bocah kere, bocah saka desa didadosaken ajudan pribadi. Kula lara ati kula. Jenderal Muhammad. Apa? Nesu yo nesu. Ning aku aja kok nesoni. Yen perkara kusumaning ayu Siti Rohana. Waton aku isih urip, wong aku menungso sing kebak akal. Mengko aku bakal ngreka daya. Supaya kepiye Siti Rohana bisa lakon dadi bojomu. Ning kudune ra nganggo cara males